Assalamualaikum dulur, kembali lagi di channel YouTube CP Jowo. Kali ini saya bersama Cah Pro Bolo. Sopo sing ora kenal iki Cah Pro piye? Bolo kabari? Alhamdulillah. Bolo. Alhamdulillah. Aman. Apa iki ning kene Bolo? Alah biasa Bolo ngisis ben enak adem. Ki montormu Bolo? Pe ya. Mau muning Bolo? Alah ora lagi bangun Bolo, ya wis. Ala kadare sik ngene lah. Ora apa-apa Bolo, pemula. Iya. Kadare dhisik Bolo. Ki speke piye Bolo? Beh kok mau pengen ngerti wis review nang dhewe. Oke Bolo. Ki Bolo penampakane sebene capro. Lha helme gudi niki lho ya Allah. Padahal awake cilik, helme iso gudi. Sebene lumayan penting Bolo, stange gawe dai, sepeda nang gawe koso. Beh. Lampu wis demekaran Bolo. Sekoke wis ninja. Rosi nggih apa iki? Pro cah pro. Rosi. Peleke nggih apa? Rosi. Mesine asli CB100 Bolo, tapi ombrakan Tiger. Pe siap balap touring. Siap melayani iki Bolo. Slebor wis krom mening. Pake cang anjuk Bolo. Seko ke gawe KTC. Ki ori ora Bolo? Apa ni? Seko guri. Ori no. Ori KTC Bolo peh muning. Pos tepe gawe CBR. Lampu wis LED BSA kaya Bolo. Pengereman guri wis cakram Bolo, merek apa iki? Mbur karo. Merek apa cah bro guri? Pengereman guri iki. Kaliper pun gak apa? Kaliper tuh? Nah. Podo, isin. Podo, isin Bolo. Wis cakram, mening. Mesin wis krom, kabeh. Tatanan nganjuan, bagel wis CNC. Ki kenapa tepeh welek? Tak kon gantine soben. Wis ngene iki Bolo penampakane. Berke apa nanti? Lab selap. Pergi. Ya wis healing-healing lah mbuh ning ndi ngono manut. Oke. Aku oleh melu apa ora? Oleh. Oke. Wis ya, Bolo. Untuk semua. Capro, kata-kata hari ini. Oke, kata-kata hari ini ya wis pokoknya semangat, aja kakean sambat. Wah, kakek maca selawat ya. Uripe sampean kabeh ben luwih bermanfaat. Amin, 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 amin. Terima kasih, Capro. Selamat siang, Bolo. Terima kasih.